Dan
Alamat
ler ilir tandure wosu milir tak ijo royo royo tak sengguh kemanten anyar tak sengguh kemanten anyar cah angon cah angon penek nok limbing kui lunyu lunyu penek nok kanggo mbaso dodo tiro kanggo mbaso dodo tiro dodo tiro dodo tiro kunyitit peta ing pinggir tondo sepong mengko sore kanggo sepong mengko sore mumpung padang rembulan mumpung jembar talanan ya surah oh surah iyo Habibillah ala yasin Habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya لِلْعُمَّةِ مِنَ الْعَفَتِ وَالْعَفَتِ
تقضى به الحوائج وتنال به الرغائب Terima kasih.
wa tafarijubil
Wa ya Ali
Rinawangi ni tanpa bidungan, Rinawangi
bala kanca biro wanita aja ngati sareat belakang berpintar dongeng nulis lan moco dambe tambe murine bakal sang swara akeh kang apal Quran hati se seneng ngafirke parang miyane kafire dewe ka ika te yen ese kotor ati akale yen ese kotor ati akale gampang kapojo nafsu anggara ing papa esi kepiare donya iri lan meri sukie tangga mula atine padang lan nesto mula atine padang lan nesta ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sesangmu mulia mati ini bagus sesangmu mulia mati ini kang aran soleh bagus hati ini karena rasane uga hape kot manjing rasane Al-Quran kodir wahyu minul ya tanpa dinulis iso diwaca iku jangan ku luas kita dan tan cepake iya rododo dan tan cepake iya rododo ku mantil ati lan pikiran merasu ing badan tapi jeroan mukjizat rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minong kotalan manjingi iman.
Kang Maha Suci, kudu rangkulan rinolan wengi ditirakati diri ya Allahi zikir lan solo jangan dilali dekelan solo jangan dilali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa kandha yen iman sabar narimo ngajan kabeh saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran kelawan kanca dulur lan tangga Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane ananging mulia makom drajate lamun palastro ingkang kasane ora kesasar roh lan sukmane den kadang Allah warga manggane untuk mayite uga ulese untuk mayite uga ulese ya Rasulullah salamun ale thank you.
Alhamdulillah. Thank you.
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa fil aliyyil adzim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la haula wa la quwwata illa bil aliyyil adzim.
Sallu ala Nabi Muhammad.